Yang ini bos hariane botrek iki. Isuk ngeler, sore ngeler. Kok pakani full godong. Mantap. Nang omah yo ngene iki bos manuke. Njowo kayak ngene iki lho. Lawan tuwe ora ono prospek-prospek belas. Gumun aku sampean. Piye ngatasi manuk ben gak ngembung kayak ngene iki bos? Maksudnya ben suwiset fake ngono, ngefactor ngono. Iki mek ngene tok iki piye? Iki meneh ge lomba iki apa gelem ngene iki.